mrene apa kelemah aku tepuk tangan nonton wayang sesarengan oleh jejer jok senggolan ngapunten Bu Sinden suarane ana wayangan bawana sing duwe kajatan ala kaya kalian dari jauh sudah nyata lenggangnya lenggang kota buaya indah dan elok dipandang jalan yang melenggang agak kebelah dari jauh sudah nyata lenggangnya lenggang kota buaya indah dan elok dipandang jalan yang melenggang agak kebelah batin dari Jombang kalau cincin baju kain gajah selendang putih di pundak berlambai-lambaian dan sedang dipandang saka kulino sesrawungan saben dina nanging yo ojo gawe salam wicara nadekake angel yode kowe tak lalai pancen bekti kelawan nyata
jan namun sesanggane nanging yo tetep tak pesrahke doa ingsun ingin dalu katresnanku tansaya setuju biyen padha omnah janji urip yo besok sampai mati matur nuwun nggih matur nuwun para wiyaga nggih alhamdulillah iki mau wis dipinangkani tepuk tangan yaiku panjenengane Mbah Lurah iya saka Mangunan ya Pak iya keluargane golongane Pakku iya Sud lan niki disowani karo kadangmu tuwa kadangku tuwa sapa Sud panjenengane Mas Bagus Sabda Utama iya ning ndi wonge nang jero omah lagi jagongan karo Pak Cilik Pak Har karo Lek Har iya padha-padha guyu padha-padha ketemune ndek ini tanggal 22 aku yo melu nyengkuyung acarane nikahane masku Mas Rizky ya iya ning gone daleme kono iya Sud nabuh apa nabuh sakanane sing kena ditabuh iki diaturi minggah sapa yaiku panjenengane ketua Pepadi Provinsi Jawa Timur panjenengane Bapak Sinarto iya kongkon nembang ngono lho Pak ben ora lunggal-lungguh wae ha iya cocoke ngono ya melu menikmati ya melu apa jenenge wis sembuh sapa kuno monggo Pak kula aturi minggah dhateng sasana pepanggungan sampat co Wilujeng dalu Bapa Wilujeng dalu pripun enten napa kula mriki ajeng nonton wayang malah oh nggih pisan-pisan ningkat dhateng sasana pepangkuan ben boten nonton nggih mawon ngoten lho Pak napa nggih lah napa kula niku kangen kali suarane Mbak Kartini. Oh, biyen niku. Lah iki. Kula biyen ate nom-noman cedhak kali Mbak Tini. Sih laris nggih.
Kula biyen waris. Ning bareng tuwa ora laris pisan. Alhamdulillah menika sampun kula didhawuhi kalih Mbah. Menawi siyene niku boten siyos ngoten terase. Lho. Wis siyos. Wis siyos. Ning boten bacut. Oh, boten bacut ya. Seniman niku sarawunge mergo pekerjaan gitu. Nggih. Kali Mas Waras niku bengi kula nggih sarawung. Oh, Ning mriku larise ora mandeg-mandeg. Anggere kula telepon angel banget. Niku ten dhuwur gunung Pak Sin. Wah. Sarawunge jembar. nggih. Tah. Kula rumiyin niku nek pas mayang terus sing nyuwanten apa sing ngancani Mbak Tini. Sinten mawon biyen nggih sinten ing daerah mriki kathah nggih Mbak Tini nggih. Daerah Kudu oke banget Mas. Sinten? Oh nggih. Ning aku lali karo jenenge. Kelingan wajah itu. Ayo sokol barang iki. Lek sing jenengan sien niku sing nanggap panjenengane Mbak Utin niku tahun pinten, Pak? Lali Mas. Niku pas nikahan niku. Oh, nikahane. Ning lali tahun pinten? Oh. 80-an. As. 8. Oh, wis. Sampeyan aja kulino ngeling-eling tanggal karo tahun rabi. Tanggal tahun rabi niku dirahasiakan mawon, ben boten konangan. Nggih. Boten ngantuk napa di pancen Dutya suyung mulat sekar gandanya harum angrarucit nolo linalitan bangkit lali biyen Semare ngoten niku biyen cara saniki benten nggih enten. Pun dikreasi. Lulus Menawi ajeng nyekar napa Pak? Lho, pun nyekar niku wae. Lho nggih PNPN nyumbang-nyumbang lagu napa ngoten no? Ah, yen lagu niku kudu sinden. Ah, gitu. Jeng. Kok menawi sisideman napa? Mbak Tin. Sineman napa, Mas? Sak sinom, sak ulur kambang, sak mari kangen. Mari kangen nggih? Nggih. Monggo Budhe. Nglalu mangsa makut
ning lah mboten cakepane to, Pak. Nek sing ning pampine saire sing dimirengaken ning mboten dipikir sing cakepane. Oh. Napa malih nyembang lagu napa malih? Petase wonten. Petase. Ndak apal. ngalah jagung wae dhuwur nyambut gawe nang sampeyan Napa malih? Dalang nom-noman niku Singgulina Serawung karo sinden, Mas. Nggih. Nggih, Pak. Benjing kok apik. Nggih. Nggih. Kisareh niku wis jengkoke apik banget. Niku wonten sing bisiki, Pak. Pripun? Nembe kemau wonten sing bisiki. Pripun bisikane? Nggih leres napa dalang niku pancen kedah Serawung kali sinden ning aja katut. Lho ora apa-apa to, Mas. Jenengan apa wis duwe? Nggih tasik. Ah sing wis duwe wae itu terang ngopo-ngopo kok. Tasik dereng mantun, Pak. Pengrawit sinden niku sing iso menehan, Mas. Sing iso nggarai wayangan apik. Nggih. Nggih, panjenengan kedah Serawung kali kanca pengrawit. Kali kanca Suwarawati. Nggih. Napa meneh jaman sakniki wajan. Sik pinter nembang dalange ngadeg nyampur sari gitu. Lah niki kan model ngoten niku. Acara biyen dalang niku madhep minggir apa miring seneni kali sepuh. Sakniki mboten. No malih ngantos jumeneng lak ketingale mboten patut to, Pak. Biyen. Sakniki pantes mawon. Sing penting payu. Penting laris rame tanggapane. Sing penting payu. Pancen kahanane ngoten di. Nggih. Nah,
rembug wayang nek sering serawung kali Suwarawati sinden niku nek pas adegan romantis sing dadi apik. Wong sindene ngapunten nggih niki sampun umur kan beda-beda. Niku cara nggunakake tembung katresnan mesti beda-beda. Nggih. Nggih to Mas Paras. Wong nggih beliau niki ngendikan ngomong katresnan piye, nek bab katresnan, nek bab gegeran ki beda-beda. Nggih. Mula panjenengan kudu serawung karo sinden. Nek kula ngoten pun mboten sepira. Biyen Mas kula umur 15 pun mayang kok. Bu Sri Suwati niku wah kula niki gandrung kali beliaunya, wayangane apik. Bergas sastrane becik. Nggih. Lajeng sewargi Pak Suwadi, wah ampuh Kang banget. Mase. Niku ampuh banget. Aku niki sering sobo paran. Nggih. Sobo paran. Lah dalang gagerak wetanan niku kudu purun pripun nggih. Pas sinaon niku kudu disergepi tenan. Oh, nggih. Pesaing panjenengan akeh. Mas Waras niku wis ketut ning kulonan bareng. Iku yen ora dikenceng ilang. Ning akhir-akhir niki kula seneng nyerawungi sinden tayub Tuban sinten? Mbak sinten? Aku ning YouTube konangan. Mula dek mau blandong, iki mesti kula tekan Tuban mesti iki ya to. Mbak sapa? Mbak sapa? Mbak Wari nggih, Mbak Wariati karo nungget tanglon. Wah apik banget. Awantika kali Mbak Wariati. Niku. Sinden nanteng niku Mbak Tin niki mboten nate melu serawung tayu mboten nate to, Jeng? Mboten nate ya. Nggih. Nek sinden biyen niku wah angger nayub luar biasa, Mas. Rezekine tayub cara sinden biyen pancen apik tenan. Heeh. Pomene rek manut dipanjangke. Wah, suarane diapikke, solae rada di lemes-lemes ki apik banget. Beda karo pengendang. Karo pengendang. Dados panjenengan kula tonton tenan niku wau, ora ketang karo ngantuk-ngantuk. Dek iki semalam kula mboten bubuk. Dik mboten tilem niku wau. Ya Muharram karo ketemu karo Mbak Tini aja wis kok angel turun to Mbak Tini. Mas Sare. Nggih, muga-muga panjenengan sak kanca saged saya maju nggih. Nggih, pangestune. Benjang insyaallah November wonten festival dalang. Nggih. Nah niki sekalian nggih, sekalian. Festival dalang niku semune nodi. Nodi niku menantang. Nggih. Ditodi dalang niku. Iso mayang tenan apa ora? Ora apik le mayang krana hebate pengrawit karo pesinden mawon. Ning dalangi kudu iso mayang tenan. Nggih. Ya ngerti garap gending, dodokane pener, keprakane becik, suarane ya ora dosa kok gamelan gitu. Cingkok gergele ya mapan, sabete ya urip, ngaten. Sastrane nggih apik. Nah, biasanya dalang nom-noman niku sok kirang serawung ten sastra. Nggih. Katahe ten sabet. Nggih leres. Mari kita sakniki senengane sabet. Sabet. Oh dalang biyen niku nyabet sedelok senene kali penonton, Mas. Mas Dalang pun kesel aja suwe-suwe le merangke wayang. Lah ngaten nggih, Pak Sare. Nggih, saiki ora semaput wayange ora mandeg. Ning ora apa-apa sing penting laris. Mbak sinten asmane? Mbak Hani. Wih, Hani itu madu ya. Nggih. Loh. Nggih ta? Mbok nembang. Remenane napa? Gubuk Asmara napa? Oh, Gubuk Asmara ya. Ning ngeten, ngapunten. Mengke panjenengan tak caosi
Nek tak paringi ra patus tak caosi wae. Tak caosi nomor HP ku. Yo Mbak Tini ya ada nomor HP ku. Sapa ngerti ya to? Ah, sapa ngerti ana rezeki. Ya to. Saiki ning mobil ado banget aku njupuke males. Dek mau kesungsang-sungsang dan tekan kene diluwatke dalan cilik-cilik buati nganggo Google to. Wah, dileboke ngono dalan cilik banget pinggir kali niku. Delala dipatok kali wong kampung. Pak, balik mawon. Ah, balik ora iso muter, mundur, Mas. Karo mriyang aku. Mriyang mali ora ngantuk gara-gara kuwi. Niki mau Kang Mas kula Mas Wiko rawon apa mboten? Sinten? Mas Wiko. Wiko mboten. Kula niki nek lunga mboten sepinten remen ditutke anak, Mas. Oh. Yo jelas konangan to di. Aja nganti konangan HP wae tak delikke nek perlu ya. Tak wenehi apa sandi sing angel banget. Sandine panjang tur angel. Nek konangan bahaya. Nomor kula mang catet sih nomere 081 tak warai nakal dalang ya 081 332 081 968. Mbak Tin kagungan. Lho, piye to ya dicatet to ya. Kan nek piyayi Jawi niku ngomong kalih sing mriku tujuane kan mriki. Nah, ngoten. Nggih. Mang Nembang kula pirengke kali layar-layar mriku nggih. Apa ning kene sik wae wis. Bekas mawon. Monggo Mas.
wengi jam 7 Mas mengke. Lah napa kok jam itu, Pak? Ayo ben. Aku mumpung lunga Mas. Jadi tembang-tembang ngoten niku apik Mas. Nggih. Bubuk asmara. Jan. Pak Sukron nggih niku nggih. Nggih. Jan bodhik banget ya siji niku. Kula biyen bapak kula niku dalang Mas. Asmane sinten? Ah rasa sok rahasia. Oh. Kok sedaya rahasia to, Pak? Bene wonten setunggal sing diblakakaken. Bapak kula niku namanya Dalang Tarup. Nggih. Wilayah Lamongan. Kula niki klebu generasi ke-7. Kula biyen niku ajar mayang niku mboten melu bapak, ajar mayang kula ten SMKI. Oh, ten SM. Nek melu bapak niku kula dados tukang ojek, Mas. Dados tukang ojek. Oh, tukang ojek sinden kula biyen niku. Anggere esuk ngoten niku mesti bar wayangan diuncali kunci. Ale treke kae ngono kuwi. Ah, terus lagune Gubuk Asmara kuwi mah liwat alas mlagi to kuwi. Ha, ya to. Wah. Alas gung lewang-lewong wingit. Wingit kelali-lali. Ora kepati-pati, wingit kelali-lali. Angger tekan kono meriang, Mas. Wah, jan medeni. Sing wedi mboten namung kula, sing kula boncenge nggih wedi wah raket banget. Nah, niku tembange Gubuk Asmara niku. Sing raket niku napane, Pak? Nen? Sing raket niku napane? Nah, nyoba piye? Mboten. Ya nyoba. Tasih dereng wancine niku lho, Pak. Aku biyen SD wani pacaran, Mas. Kula kemawon nyedaki lare SD kadang iso kolom. Aja dicedhaki, langsung ditubruk wae. Cedhaki ora kena-kena cah saiki iki angel e. Wis kecekel besok ucul. Ya ta, Gol? Nah, esuk awan ning omah wis ora krasan. Esok awan nganti wengi
kancane ngapa kekancangan terene saka katawan sarwi ngoce dheweke ngalih pencoan welakane tak celok kok ngece kodang gone agawe pikirku gone serenira tak sawang katon manise hati bunga yen lakon dadi duwe ora bakal atiku pengiwang riyan yen si poda atur di kepranan ora kena hatiku sansaya Trasranani sampekan muluk ke penuh Matur nuwun sampun. Sampun Mas nggih. Mengke bonuse sinden sangger gelem kirim nomor rekening ya tak kirimi. Nomornya niku nggih di WA. Estu lho niki kula mboten guyonan. Ah, mboten Ini sing kula mboten, Pak. Ojo dalang kok dibayar. Ndak numan. Dalang dibayar nggarai numan. Klebu pengrawit bareng rasa dibayar. So tanteni ning pendopo mawon. Nggih. Ngaten nggih Mas nggih. Nggih, Pak. Mugi-mugi panjenengan saya sregep. Nggih. Soalnya pesaingnya akeh Mas. Nggih. Pesaing panjenengan akeh banget. Dalang apik-apik kabeh, suarane apik, garap gendine apik, sabete apik, ceritane apik, nakale ya apik. Oh. Mula dadi dalang kudu ngabehi, nggih, kudu ngabehi. Ala becik nih, Pak. Nun, Ala becik. ala becik. Nggih. Maksudnya napa? Maksudnya sak apik sak nakale. Oh, nggih, nakal cerdas, Mas. Nggih. Dalang niku cerdas, nakal. Nggih. Ning mboten angsal jahat. Nah, gitu nakal entuk ning aja jahat. Nah, niku ngoten nggih. Nggih. Nakal niku muga kecerdasan. Nggih. Dalang depan kudu cerdas. Matur nuwun nggih Mbak Tin. Mbak Heni Bu. Mbak Di. Mbak Hani Hana. Oh. Big N. Gede cilik. Jenengan Mbak Tuti ya. Jane wis kenal kabeh aku. Matur nuwun Mas, nderekaken mugi-mugi sukses. Assalamualaikum. Nggih, salam ndherekaken, Pak. Alhamdulillah Pak. Piye Sud? Alhamdulillah iki mau Pak Sinarto wis kersa mingkanang sasana panggung. Ha iya. Saiki gantian sing munggah sapa? Kene liya panjenengane Pak Cilik. Pak Cilik sapa? Ya panjenengane Pak Harnowo SSN. Lah iya diaturi munggah ya Sud. Iya Pak, monggo Cak.
Lajeng dalu Pak Le. Wilujeng dalu. Asik. Pripun pawartos iki? Sae napa sae? Oh, kaya tiyang. Alhamdulillah sae. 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 Omong Wis. rapati seru wis. Iki didhawuhi kon ngopo jane kon. Nggih mbok menawi nyekar-nyekar napa lho Pak Le wis jan agemane kaya lurah banget. Amin ngoten lho Pak Le ya apa? Lurah pedalangan maksudnya ngoten. Matur sembah nuwun sampun wah ningali awit sonten kudu kusuma wis. Tasik kambang-kambang. Mbae wi gegeduke dalang. Ya sapa maneh sing arep nglestarekke gayahe mbae. Kula peseni wae. Mbae wi gegeduke dalang peng-pengan. Nggih mboten lintu kalih Mbah Haji nggih. Macan-macane dalang leran to Pak Le. Oh. Niki untung bawa to nggih ninggal swanten. Macan-macane dalang iki dalang Jombang. Pak Sareh. Lah nggih pripun to? Yen Mbak Swati, Dewati. Nggih. Terus lho. Kalih Mbah niki. Iki mau nyawer lho digawani mek sak. Ya ampun. Ya wis gak apa-apa wis iki damel. Oh. Nggih, nyuwun pangapunten. Mboten disangoni niki wae kalih Ibu El. Gawani dompet mau. David kan Mas David. Iki empun dipun wejang kalih Mbah Narto. Pak Sinarto niku. Kula tasih enem ajenge. Enten nyonya di rati pekewo. Pasin aman bebas. Pripun. Nggih mbokne Iya, ajenge digawe nyekar. pripun? Ajenge menawi nyekar ngoten lho Pak Le. Para sesepuh dalang Pak Teguh. Sutresno nek ya. Kula iki swantene radius liring niku kadang nyewanten. Walah napa Pak Le jenengane bawa nywanten ngoten nggih guwandem marun swantene. Pun dandang gula mawon nyong. Nggih. Iki yang kitanipun suwargi Bapak Sastra Darmoko kula pemenang tasih kemetak. Kandhani sik tininganipun watone di keploke kaya doro biasa ya sasap biasa wong urip niki ngestya kang wulung prakara nuwun sewu Pak Sin Pak Sareh kula jane kan nembang niku pekewuh urip resik kapisahane kapindho demen syukur telu tahlil tahmid
lahan tasbih papat sekung ibadah kaping 5 nipun sedekah kanthi ikhlas nenem sabar pitu waton kitab suci wolutan sah ikhtiar pun ngaten mawon lajengaken nggih. duarangan monggo sak kersa No Mas, lajengaken napa niki? Monggo. Apa? Napa niku Mas? Wis pokoke iku. ngagemo ali-aliku pamrih macawi pamuji kula sukses selalu nggih iki miwiti napa peresmian pendopo niki. Mugi darangipun niki
dalang kondang. Oh, Amin. bae dalang kondang. Nggih bae niku sing kondang nek kula tasik ngambang-kambah balik. Tasik pados Wah, niki Pak Sin bareng. Wah, ini jelas ketua Pepadi nganu artone kathah nih. Wis matur sembah nuwun Pak Sin. Kula nek mboten Pak. Niki ketua Pepadi, kepala UPT Taman Budaya Jan. Niki mugi-mugi nganu Budewati menawi nganu wonten kalonggaran dipun dawuhi ngasta wonten Taman Budaya Pak Sin. Bude Suwatin ngasta wonten Taman Budaya sangat damel dokumentasi. Nggih, Pak Muji kula nganu susah selalu Nggih. iki dados dalang kondang kang muni samubarang kawis. Amin nggih. Pangestune jenengan kula ngaten nggih mawon. Nggih. Nyuwun pangapunten. Nggih. Kula akhiri dinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Pak, apa sut? Iki wis kersa ngaturi minggah panjenengane Pak Lik Harnowo ana ing sasana panggung kene. Oh iya. Terus bareng ngono dipacutne ya apa sut? Iki pokoke bengi iki konteks sing ngunggah-ngunggahne wong nang panggung. Sopo iki? Selanjutnya ya wis kene liya. Kadangku tuwa saka mrangkal, Pak. Tak kongkon munggah. Monggo, Mas. Mas Bagus, kula aturi minggah mriki wonten ing sasana pepanggungan. Monggo Cak dipun spoti jula-juli, Cak. Mikir diasto, Mas. Iki, guys. Oke. Wilujeng dalu. Anu mati ya dari makan ya. Wayang. Wah, Murup lah sampun murup.
Lajeng napa niki? Kula ajeng dinapakne niki. Nggih, mbok menawi ajeng nyekar-nyekar tak napa ngoten Mas ben mboten men. Nyekar nggih ten makem to. Ah. Nyekar. Ngaturaken pangabekti dumateng para sesepuh kadang dalang ingkang sampun kepareng rawuh. Alhamdulillah. Nah. Ndek kala wingi lak jenengan sing mayang sakniki lak gantosan kula to Mas. Lah nggih ta. Lho kapan kula mayang? Ndek kala Oh, nggih. tanggal 22 niku. Nek pun telas kula lali biasane. Oh nggih. Kudune nek eling tambah maneh. Nggih. Napa niki kula badhe dikengen napa? Nggih mbok menawi ajeng nyekar ngoten lho. Ben mboten mendel mawon ben ngoro. Nggih, pelok. Nggih kadung ditata, mboten langgih, mboten ditabuh iman-iman nggih. Ajeng nyekar napa Mas? Badhe nyekar gangsaran mawon. Kodok ngorek mawon. Niki wau wonten ingkang kepareng mundhut aja lamis. Oh, aja lamis nggih. Nggih. Wonten niku bawane. Mbok menawi wonten. Dalem? Oh, nggih, brosing nggih. Kok gujeng mawon enten napa ta Mas Bawono? Oh, mboten napa-napa Mas. Lah nggih to. Mas ini kados pundi to? No. Nggih. Dan wong bentinane nggo jloki ngentahi. Apa ya gak pegel-pegel jane? Lah nggih gamelan kula nggih. Oh, balik niki Ora. Amit. monggo Mas. Ampun napa dereng? Gak iso maca. Tulisane kok burek ngono. Apa iki? Sinom nggih niki nggih. Kok malah langgame to? Waduh, malah Wisnu ejan kok. Anu mawon tak gawe catatan kula niki mawon. Met. Gawe neh. Ora iso buka iki mawon. Sekedap nggih, sekedap. Nggih. Nggih. Ora duwe paketan kok. Ora PC. Sekedap. Nah. Obong-obong dupa. Obong-obong dupa ya kumelun Mas Bawono. Ses. Iki. Kula tak dandan gula nggih, pelok dandan gula pelok mawon. Nggih. Dintingane seminten niki nun sewu. Oh, seminten niki. Pinten radi budhek kula. Ropetite Pak Tris, pinten gawe-gawe. Ropetit. Brengkes rebab. Lho. Sapa adudara iki? Kok ana adudara barang kaget aku. Der. Kaget aku kok ana adudara barang.
Kok ana Mas Yudis. Wah, jan. Iki grogi aku dadine. Ngapunten. Nek jane gak usah ewe-ewe nggawa pelawak nggo ngatur ngene to wis dadi wis. Dadi. Wah, aku kan dadi pelawak piye to? Niku lho Mas Hamid niku lho Mas. Oh. Yen kowe seneng lelewa. Biasane dandang lah yo. Jarene dandang gula kok panggasinom dadine. Nah. Adaan demen ngapusi becik alu wong prasaja mong welingku aja lamis yen kowe seneng lamis gampang kena ing bebandu tumraping sesrawungan mbok aja demen lamis langgih seneng lamis gampang kena rasa citra menika aja lamis pamundutanipun saking Mbah Aji. Aja lamis pelok barang. Nggih. Nggih ta Mas Bawono? Nggih Mas. Oh, lah nggih. Niki bukane napa Mas Bawono? Nggih langsung buka celuk, Mas. Oh, buka celuk. Ah, ngoten to. Buka celuk. Pak. Oh, buka simbal no. Monggo aja lamis. Jenengan mawon. Lho, jenengan. Nggih. Lah. Jenengan. Jumeneng. Baik. Langsung mangke saking langgam dibacutne dangdutan. Media. Median. Bah. Bah. Ya, catatannya pun dia. Nah, pundi? Wah, kayak gini. Lah aku kok nembang kok malah diojo piye ta? Aja nembang. Warek nembang malah diojo. Cakepane ngoten niku, Mas. Aja sok gampang jan Ampun Mas. Bene menawi ajeng kekar melih. Nuwun. Bene napa kan jenengan menika kan? Niki mengeti napa to Mas Bawono? Mengeti dinten Kok di- sura niku. Kok napa? Satu sura. Oh, Tunggal sasi. Nggih. Nggih, kok dinten. Mengeti 1 Muharram. Nggih, 1 Muharram. Sura. Nggih, sura menika wonten werdinipun. Nggih, napa mawon? Wonten werdinipun. Es menika nun sewu. Mboten kok menika gurui mboten. Ning kula napa niku namine nggih dum-dum kawruh. Nggih. Mbok menawa ora kanggo ya ora apa-apa. Nek asine nejane nggih pewenting sanget, Mas. Lha lah nggih.
Mergi sura menika wonten tegesipun. Napa? S. S menika sura. Nggih. U menika ura. Ura nggih. R menika ra. O menika nggih. O. Nggih, matur nuwun. Nggih. Jane apa? Jane ora mutu belas jane ngene iki. Oh alah, ya. Bene menawi ajeng nyekar melikan jenengan menika kan penggemar condong raos to, Mas. Oh. Nggih to. Nggih, saged dipun wastani ngoten nggih, saged. Nggih. Nah, Aja ora muluk sing pelok wae. Sing pelok. Nah, sing pelok Semarangan iki kuwatah lho Mas Bawono. kelinci ucul nggih saged. Oh nggih, pelok. Aja kelinci ucul. Niku mawon. Kok kawin kontrak iki lho. Mbah Narto kok iso ngripta kawin kontrak iki lho. Lah. Oh nggih bener Pak Narto mriki lho tapen mriki lho. Pak Narto tapen celak mriki. Nggih Niku moni. nyuwun napa namine? Napa? Ya wis terserah lah apa kono. Lah niku mawon Setya Tuhu. Oh, Setya Tuhu, nggih. Setya Tuhu. Nggih. Setya Tuhu dipun bawani Ibu Waranggana kula tak medun. Nah, ngaten to. Mboten ten mriki jenengan mon sing bawa. Nggih. Bawa mboten nderek kula niki wau. Wah. Kon nembang maneh niki, maksa nembang maneh niki, Mas. Ya suhu, enten mboten cakepane niku. Nah. ora apal. Karungono ae mesti sami. Pamintaku nimasito asih katut runtut tansah reruntungan ing sarina lan wengine tatan genggang sarambut lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih Indo mimi amin tuna ayo bareng nimas ana tepi wajib situasi perayaan aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki Pangayomanku
Matur nuwun nggih Mas Bawono. Nggih, Mas. Nggih, kula tak mandhap. Nggih. Nggih. Nggih mugi-mugi lancar sukses selalu. Nggih, pangestune Nggih. kula suwun. Kula mandhap lho niki. Nggih, nggih pun mandhap. Nggih pun mandhap. Nggih pun. Matur nuwun. Nggih. Turuk. Alhamdulillah, Pak. Bosot iki mau kadang tuwa wis kersa munggah panggung ya. Iya. Minangka pungkase gara-gara iki bakal ngaturno gending pungkasan apa Jawa Timuran bali ngetan meneh. Iya. Sing nyekar kula suwun Budhe Tutik